Moga Radi dengar mergi bapak ibu nggih pun wedi-wedi nggih ngersakaken lagu menapa menika Usotia menika lagu remenane Mbak Ifa kebetulan kali Mbak Maya. Menika lagu cam nggih nggih kula nggih pun monggo nggih kula anu tak tagi transfer nggih menika nyuwun lho kok mudun oh iya wis monggo nggih nggih monggo. Ditunggu
setengah dan balakan kau sampun katerakan. Nangkani pamungkutanipun Bapak tuan rumah. Cik, terus bangun. Bila kau hormati poro sepuh, poro alim, poro ulama, ingkang dinten kalawan dalu, tansah sinanding kitab suci, ingkang minangka panuntun kiblat ing panembah, ingkang pantes pinudarsono. Kuteri ingkang kau hormati poro pamong desa Panggeban Projo, satriyaning negari, ingkang minangka pandam pandeming kaula dasih, ingkang sinubuk ing panghormatan. Bagi buat kata lumpen, keluarga agung Bapak Ahmad Dwi, Mbah Ibu Tri Yuliani. Wonten ing rene kalau dengan dalu punika katitik ing surya kaping 8 sasi Juli warsa 2023 kagungan gawe nun inggih netakaken putra kinasih Kitanan Rokomas Nanda Yudhistira Kurniawan kanthi hiburan ringgit purwa sedaya datas ing dalu punika. Bagi kemawon putra ingkang dipun kitan dados putra ingkang soleh migunani tumrapipun nusa bangsa kelawan agami ugi tiyang sepah kekalihipun. Bagi panjenengan kaibur kalian kebiaripun ringgit purwa stalun atas ing mangke kanti lampahan wahyu katentreman ingkang dipunaturaken kalian kiniko anom carito dalang muda Malang Raya ingkang mijil saking latas Singosari Kadipaten Malang ugi derek pitepan Hanggla Dewano sesarengan kula minangka pranatacara ugi pambiwara Felix Chandra ingkang mijil saking latas Kito Batu ingkang minangka sulih sarira saking Barayagung campur sari puspita laras ingkang dipun pandegani kalian Bobo Kamari ingkang mijil saking latah Kelawang Kadipaten Malang ugi nderek Seneng Guyung kalian Zigzag Audio Professional Sound System ugi Fokus Cinema ingkang sami nderek Hanja Weling Sumu wonten ing kalodengen siang atau setalu sak menika para lenggah kagung sumawono putri. Boten susah kathah angin kawula matur kerat tepuk dalipun sampun antawis dalu saat derengipun pagelaran tari remo ing mangke dipun aturaken kalian para waranggono keparengo kita sakadang saking campur sari puspita laras badhe giaraken sedaya artis-artis waranggono lumantar kebiaripun all artis campur sari puspita laras. Malam minggu, ayo konsumen rapatan.
Matur sembadur. Setoyo warang gondo, sabar ngaturakan tetembangan binoko panglipur. Bapak ibu, ingkang wonten sangat jibun panggung, moga pinarak lenggah berikut mboten masalah. Berikut lho. Gih. Nampak kok mboten purun? Eh? Gak mau, sore pas bomo kok, kali lu gue tok. Moga, mboten apa-apa? Nampak lu gak beriki, kali tanda eh. Eh? Panjangnya ganteng-ganteng. Tasik dari mboten sing rabi nih ibu. Oh, pek mantu. Lah nyapa pek bojone dhewe ta niki lho. Sing kanthi juragan niki. Matur sembahipun sedaya waranggono wonten tiga waranggono, wonten Mas Ayu Iva Anifa ingkang micil saking latar Gunung Kawi, wonten Mas Ayu Maya saking Gunung Kawi ugi, iki wonten Mas Ayu Kumala ingkang micil saking latar Blitar, ingkang imangke badhe ngaturaken tembangan setunggal boko setunggal nanging ugi caos uninga. Ing mangke wonten tari remo ingkang dipunaturaken kalian Ibu Waranggono ingkang micil saking tlatah Kadipaten Malang. Para lenggah kagung sumawono putri ugi apabila ing mangke wonten panyuwunan arupi langgam utawi lagu dangdut wekdal kasumanggaken. Lir gumanti putri jaman sawet awis wonten Nimas Ayu Kumala sesarengan campur sari Puspita Laras. Sialan la si akeh bener. Aku bingung lain nyenggak itu duduk-duduk tak duduk. Nggih. Enggak Pak Kumala. Enggak terang sugeng dalu. Bu, selamat malam nggih. Nggih. Penontonnya wakil ya Mas. Nah penontonnya jan ewon di gini tenan. Lah iya kan nek kono ya ono. Nek kono ono nek dhuwur kono ya ono. Ya, iki kira-kira sama duet karo aku trauma apa ora? Ora enek kata trauma. Oh, ora enek. Biasa niki wong sing mari tak duetan aku trauma. Ora ini trauma iki. Ugi menika wonten panjuwunan ugi Pak Kumala ing mangke wonten panjuwunan saking okay, simbahe ugi ing kawonten ngajeng wau nyuwun sesi deman. Lah sesi deman iki kaenane Mbak Iva, Mbak Maya. Oh, nek sampean jatahe aku jatahe ya sampean. Yo iya nek panggal to. Kira-kira trauma ora? Ora ini trauma iki. Gitu. Tenan. Bagi dipun pinangkani nggih simbah. Nggih. Tenan. Iya mas. Dok. Ya sembarang ya. Napa menikah? Oh oke. Kalo derek, derek kemendan. Oke. Aduh, udangnya anyar ya. Eh? Udangnya anyar. Sini dan mas Nor ini dan. Gila. Dan, wih, udangnya ngunuh tambah kita oleh bunder. Oke, sesarengan Puspita Laras. Oke. Monggo, diparingi sing rodok-rodok rancak mawon. Oke. Monggo. Monggo, Mas. Monggo, Pak Munai mangke nyanyi lagu, monggo. Oh, ya wis ora apa-apa. Tidak sayang,
pancen salahku saiki ini terus terang ring sliramu tani-tani kan mas yo amun sebrenan ora tak anggap temenan lagu bablasa aja sampe kebablasa lu. Seru tenan menghibur. Ibu-ibu aja semangat-semangat kabeh. Sengantuk maling
gak ngantuk. Heeh, sing kepengin nanggap tak jono ndang nanggap. Lah kalau MC-ne karo MC-ne lincah-lincah. Lincah-lincah tanda yo lincah. Wah, kelincahan malah. Nggih sampun. Matur nuwun. Paripurno minggu wonten sasana gelar nggih Pak dipun salami sedaya kita ndake.
deg-degan dik-dik. Deg-degan apa? Deg-degan orang-orang leging orang ngudik biung leh melerok. Lah apa sih gak ngudik? Ya ngudik otak. Ngudik tak? Nah ngudik. Titik. Titik. Deg-degan dik-dik. Deg-degan jantungku deg-degan. Orang ngira kepanggil kali sampeyan. Rayono aku orang tua. Apa dengan seliramu uwis bisa. Ini lho mas. Eh, aku ngini ki rata-ratapan, kang demen. Iya. Iya. Teratapan mas, mas. Sing kono ibu inge makni. Ini lagu apa ya? Ini lagu kubien. Ini judulnya Janda Baru. Iya. Moga. Teratapan, cintangku teratapan. Orang iruh kemanggi kelisan. Sampean isi kucang, rasikulan ni sampean kudu ati sampean. Ketoke, ketoke telon, yen wis matuk di. Gak apa kudu dudu mas ning kutha Semarang. Lagi ketemu wis wani pegang-pegang. Sabtu ge malam minggu domo ngayu jagawe celo atiku. Menyang sungguh tuku sing kepiri aja sembrono naden aku jeng Pasno Andrian salting di pasno ibu E. Niki lagi ulang tahun bu, sampein salamin niki ulang tahun. Salamono ulang tahun niki. Selamat ulang tahun ya Yan. Niki ulang tahun. Eh? Ulang tahun mbak. Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Di kado nih. Loh, keliru toh, tak kado. Nah, aku biasa ulang tahun dibayi kado. Dibayi kado malah. Oh, koncoku sing ulang tahun sampein salam ibu, salamono, salamono. Aki tau salamono sih. Iki kok tiup lilin. Tiup obor. Gih. Loh, jenar pendeta kan bu? Alah, ini kok lilin obor. Mungkin langsung weneng. Mboten lilin obor mawon. Sakne bu, ini ku lek ulang tahun mboten nenten sing ngucap nih. Sakno, ini saking aku kepepet, ya mboten kepepet ini mboten. Wis mas, gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Nangis, nangis, nangis. Ah, terharu. Gayamu. Nangis barang kan ini ku. Gak usah terharu ngono ta. Deg-degan dik-dik. Nyapa toh rek, nyapa rek. Lah perasaannya jalan kepang lagi dilipri ya. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabari. Orang yono tak maya aku orang lejuwo. Opo dengan seliramu uwis kusahat. Yan, lek manjak ngadep rono lho. Kan iku mas nopo sih ini, ngadep rono lho. Rono lho. Masnya aku yo, aku tak pindah rono weh. Aku tak kere bu Mboten. Enggak kok wis aman Cak Sugeng, ojo dadi atimu ya, Cak.
Aja tadi hatimu ya. Aja ngono Mas. Tapi, aku mang sakit, sing perhatian nek Mas Sugeng. Ya Allah. Jan. Aku merasa kok terharu ngono lho. Diparingi apa? Diparingi apa sih? Aku jan merasa diperhatikan. Ya Allah, dipijeti. Enggak. Napa? Lancang. Iya, monggo. Monggo. Yan ngadep nang ngarep. Mas Soni gak tahu pedek tambah ganteng. Iya. Iya, monggo. Ndelok sih ndi gantenge. Mas Soni. Sayang wis dibojo. Monggo. Iya. Piye terusan? Sumpah Wana Putri, Kangge, Adicara Intalu Muniko, Adicara Campur Sari Sampun Paripurno, Lirik Gumanti, Kasuhun Dumateng Tiga Waranggono, Kangge, Tumuju wonten ing Ruang Ganti, Kangge, Kranten, Meniko Panggonanipun, Badi Dipun Damel, Kalian Gelar Tari Remo, Matur Sumpah Ngaturaken Sugeng Dalu, Dumateng Poro Lengka Kagung Sumpah Wana Putri, Sugeng Minagian, Kalian Kepiaripun, Ringgit, Purwo Campur Sari, Puspito, Laras. Ikan ibu pandegani kalian bobo kamari kasun ikan mijil saking telatah sido dadi ngelawak kati Paten Malang Jawa Timur. Sineng Guyung kalian pengendang tayung lang raya Cak Oni pribadi. Para lenggah kagung Sumawana Putri, kangge sisi paning adicara ing kalodengan dalu punika keparenga panjenengan badhe kasugata kalian penampilan artis-artis waranggono melalui tari spesifik Jawa Timur asli. Ingkang dipunaturaken kalian tiga waranggono wonten Mas Ayu Wirin Handoko ingkang mijil saking tlatah Gunung Kawi, wonten Mas Ayu Kiki Sanjaya mijil saking Gunung Kawi, iki wonten Mas Ayu Pista Gustiani ingkang mijil saking tlatah Kalibari. Pramila pungkasing atur panjenengan badhe kasugata kalian penampilan tari spesifik Jawa Timur asli ingkang kasebat tari remo gaya pria Sugeng Dalu Sugeng Amir Saninuhun. Thank you.
Thank you.
Oke, Mbak Kiki. Pus pita larang. Ya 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 ya. Jos. Aku sing nyauri. Campur sari. Mbak Pista, dalam Mbak Kiki, Mbak Ririn, penontonnya ruame banget ya Mbak, seneng ya Mbak, ditanggap wayang seneng, seneng loh, seneng hati masyarakat ini mesti antusias banget, seneng ya Pak Bu ya, assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah, jamaah. Lah, arepe kremu apa arepe pengajian? Pengajian. Mar
sebenarnya jawabannya loro ya. Niko pimpinane. Bapak siapa Mbak Kiki? Bapak Ahmad, Mbak Fista ya. Pokoknya jadi wiki lo ya. Ahmad wedi aku. Lo napa Mbak? Ahmad kiamat. Lo. Niku sing duwe gawe. Ayo Mbak Ririn. Kok diam? Se sapa maneh ya. Lho akeh, Mbak. Masyarakat gebuk nggih. Nggih, gebuk. Mas Oni. Ye ye ye. Mas Oni. Mas Oni. Cilik wonge tapi keplakane bahan. Puh. Iso meteng bojone. Keplakane antep, Mbak. Antep tur kroso. Oh. Ayo Mbak Kiki dijawab. Iku pengendangi. Oh, nah, hey, yes, mangke nyuwun lagu nggih, Bu. Nggih. Pokoke Pak Ahmad tak enteni ning kene ya Mbak Kiki. Siap. Nanti siap. Dipanggil ya Mbak Fista. Nanti nah, orang kalau dipanggil awake sing nyusul. Oh, tak gendong. Karo Bu Ahmad. Karo Bu Ahmad. Wani nyusul insyaallah. Ya ngene lho Mbak. Aku iki lek nyusul ngono ku biasane ya delok-delok kebutuhan. Oh ngono. Ya lho Mbak. Delok-delok kebutuhan maksudnya piye? Lek butuh banget aku ya wani nyusul. Pokok ora usah kate amplop-amplop. Ya iki adewe bersyukur banget ya Mbak. Iya Pak Fista. Atas berkahe Bopo Ahmad sekeluarga. Yeah. Awake dhewe sesuk lek bayar kreditan gak bingung. Oh ngono ya Mbak. Bener sama. Tumbas beras bareng ya gak bingung. Gak bingung. Wis maeme lo Pak Ahmad. Nah, maeme gratis. Gratis. Sesuk adewe bayar kreditan ya gak mikir. Oh, melok Pak Ahmad. Oh, Pak Ahmad. Ayo Mbak Ririn. Ayo bareng-bareng mata-mata budaya jati. Ayo ayo oye. Ayo rame. Sampai
Gitar. Sore
Kemane marat janji rukun gak kurang sandang lan pangan. Ben sabung bade katerken sugeng dalu tumateng para lenggah kagem semua wana putri sugeng pinanggian kalian kebiaripun ringgit purwa campur sari puspita laras ingkangipun padhegani kalian bapak kamari kasun ingkang mijil saking tlatah sida dadi nglawang kadipaten Malang ing mriki kula kasnami pramugari kula piyambak Mas Felix Chandra ingkang mijil saking tlatah Telekung Kita Batu. Kama pantun anyigek lampaipun tari remung ingkang panjenengan pirsani sesarengan. Nanging ing mriki tujuan kula namung badhe sambung rasa. Atur sampur pakormatan katur dhumateng para sepuh para pinisepuh tuwin para pandemen langen beksan seni tayub ingkang wonten saindenging ketindan kelawang. Sinang guyung kalian para baraya agung. Para wira pradangga dharma anom ingkang dipun sesepuhi kalian cak onten pribadi. Ing mriki kita kasnami pramugari Ibu Waranggana minggahipun para wira pradangga menika sami-sami tamu, sami-sami manungsa lumrah hamba bilih ing mangke. Angin kita lala digending kirang nuju prana hamba kisampur kirang tumata. Kula nuwun sih agunging samudra pangaksama. Lampahipun sampur ingkang sepindhah ingkang imangke badhe dipun tampi kalian keluarga agung Bapa Ahmad Dwi Miwah Ibu Tri Yuliani ingkang angka kalih sampur lumampah dumateng para sepuh para pinisepuh ugi dipun dherekaken para rawuh ingkang sami lelenggahan wonten ing sasana rinengga. Anggenipun keluarga agung Bapa Ahmad Dwi Miwah Ibu Tri Yuliani kagungan gawe katiti ing surya kaping 8 sasi Juli warasa 2023 netakaken putra kinasih utawi kitanan Rokomas Nanda Yudhistira Kurniawan mugi kemawon putra ingkang dipun kitan dadosa putra ingkang soleh migunani tumraping nusa bangsa kalawan agami ugi tiang sepahipun kalih amin amin ya rabbal alamin. Pramila lampahipun sambur ingkang sepindah kasuwun minggah wonten sasana gelar Bapak Ahmad Dwi Miwah Ibu Tri Yuliani kangge nderek mangayu bagya nggenipun gelar agung campur sari ringgit purwa puspita laras sak paripurnaning sambut ing mangke
Dipun lajengaken kalian adicara pasrah gunungan ingkang dipun tampi kalian Ki Dalang Ki Niko Anom Carita Dalang Muda Malang Raya ingkang mijil saking tlatah Singosari Kadipaten Malang kanthi lampahan wahyu katentreman. Salajengipun kasebut minggah Bapak Ahmad Dwi miwah Ibu Tri Yuliani kasebut minggah ten sasana pagelaran. Tretekno cak Oni. Lidu cak onten nadian. Monggo. Asambir sambir maringkut. Ya cak geng. Monggo Bapak Ahmad Dwi ugi Ibu Tri Yuliani. Saya sing rukun. Kulino ya sayang sesrawungan saben dino nanging ora gawe gelo. Monggo Bapak Ahmad miwah Ibu Tri Yuliani saking nitro suara dintek aku ngempet sanjeng rening dada ya Rama tresno kuti kaya ngapa nanging ora paling tombo monggo Bapak Samau ugi dipun wakilaken kalian Bapak Pawi RW monggo. Ugi Bapak ya wis. Gendingin apa? Diparingi eling-eling riyen nggih. Wajib niku. Satria kau
Satrio ku kang ana dang wulangun dah terus indriyo dah pisah swakarwo angles kekes hati istis sang romo potro kalau kengrat satria selingkuhan tomat adik lakeki apa caran pancen tika tomat adik di nyari ampungan jaran selingkuh dianggap biasa tak ampun salah kok agak baik dosa takut mati nanti masih neraka matur sembahipun katur sembahateng piyantun kali ingkang nebih paripurna. Salah cikipun kasun minggotan sasuna gelar Pak Tris RT dipun dereken Bapak Kamari kasun kasun minggotan saso pagelaran. Bapak Pak Tris ugi Bapak Kabitwa Kamari juragani Puspita Laras monggo. Asampiran le asampir sampir maringkut asampir sampir maringkut maringkut tretan sampir hancengki suara nintek bula ateka bula ate mak rasa repot bula ate mak rasa repot repot onggu mbak pista mak kadung janji iya monggo ya iu iu wawa Surabaya kampung ka turus nek kaliana sentir bah Yuni, Yuni. Selamat walu-walu. Eman, eman, ayo nurut. Thank you.
dewe ya ra marem mane dewe jeng kawrene mas jeng kuasa opo sikra tansah ngeplong gawe wi rama balongane balongane lire rempek penabuwi kepiye norak kleru kabeh tumindake loro telu papat tanjak kiwa tanjak nangga bolojo nganti lali dik ririn tanjak kiwa tanjak nangga mas belingga Paripurno ngaturaken sampur pakurmatan lumampahaken wilujeng. Salajengipun menika wonten tamu pakurmatan kasmun minggah wonten sasana gelar Ibu Kepala Desa dipundhareken kalian Bapak Darto menika kapiji dados mantan kepala desa ugi garwanipun kalian Ibu Lurah. Monggo. Menawi antun kakang sebatas manipun kasmun minggah wonten sasana
Pagelaran Ceko. Bu Sinten Pak? Bu Ning. Oh jenengan kok tepang. Oh ala, oncer bolak-balik tangkap dek kini sampean. Jane Mbak Ririn kita semerap. Nggih. Jane nak pelanggan tetap. Wah. Lali. Mesti mriki. Nggih. No no wis lele segoro. Bagak Bulura, Pak Mantan Kepala Desa. Pak Lurah Pak Minggal. Nggih. Mboten kula nyanyi maneh Pak nggih. Suara kula telas. Monggo. Pak Darto. Nggih. Oh nggih Bu Lurah, salaman riyin, sehat Bu. Alhamdulillah Pak. Nggih. Kula dongaaken Pak Darto panjang umur nyalokno DPR nggih Pak. Amin. Nggih. Sampure Bu Waranggono monggo. Nggih. Gendinge mriko Bu, gendinge mriko mriko. Nggih. Ngersakaken gending napa Pak? Wakil sinten? Oh nggih. Wakil sinten Bu Lurah? Wakil sinten? Wakil sinten? Oh Pak Woboro, monggo Pak Wo. Niki dikene pesani niki gendinge penak niki. Pak Woboro. Pak niki to, Pak Kamari. Oh Pak Kamari, monggo Pak Kamari. Sing duwe manggut-manggut Kolosebo. Nggih. Dibesani kalian Pak Wo. Nggih. Pak Wo, monggo. Loh, kok mboten sih? Ayo menghormati Bu Lurah lho. Oh, Pak RW kali Pak RT monggo. Nah, wis monggo. Monggo Pak RT. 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 Keliru berarti catatanku. Nah, aku Pak Rete. Pak Rete kali Pak Ribi. Nggih, gendinge anu nggih. Wah, nggih Kolosebo. Monggo. Beksan nggih. Enggi. Thank you.
keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggon kugoleki ora kroso isu awan diwenti mati mana yang nganti yo sing nyawa kliang-kliang tak sawang mencrok nyetok keguncangan tak rindik songko katuan sarwi ngoceh dewe ingali bencloan welakai tak suut tak ganjel budan kuning agawe pikirku selesai tak sawai katon manisi ibu kuna ya katon nyandung seliran ni kora gampang aku ibu tiangnya yang siput yang aku tut api kegerana nora mendung api kusang soyo gerada sun seranani sun tukat kulitik kedua Paripurno, selat cingi pun tu bapak sopir pamungkas, ingat sepindah kan sebut minggal dan sasana gelar Bopo Darmanto, ugi Bopo Kencelik, ugi Pak Paito RT, manteng biantun ingat kan sebatas manipun,
kasun minggah wonten sasana pagelaran. Mangga Bapak Darmanto, Bapak Paito RT ugi Bapak Kenclik kasun minggah wonten sasana pagelaran. Niki sing pelokan Mbak Ririn biasane. Mangga Mbak Ririn. Monggo-monggo tindak riki sampuripun Pak Paito pagelaran Puspito Laras kang dadi hiburan ijin saking kadipaten Malang monggo rawuh mriki monggo. Pundi Bapak Darmanto, Bapak Kenclik, Bapak Paito tasik wonten. Piyantunipun tasik rawuh. Monggo monggo. Monggo mriki, monggo monggo. Menika wayangi selak tandang nggih. Monggo. Cak Oni rek. Pripun? Oh, boten. Adicara Monosuka sampun paripurna, dipunlajengaken kalian Remo panutup Caoni. Thank you.